kacaring purnama kasare mongso katiko Suhradata Pitana ambuga purwaning carita kayon wis obah ginanarake martandani gesanging manungsa ing jagat raya jagat wis kumelar pindhane kelir putih memplak melancenani kabeh kang dumadi ing Madyapada sayekti suci saking purbaning kang hakarya bawana Soroting Surya Candra Daru Kartika asmane kadidene urbing plencong Wanjirina lawan wengi angirup samirana sarta angrasa urip padhang lan petenging jagat raya kesanging dalu manungsa sarta satu kewan yang ketukulan samya mupaya panguripan ing muka bumi pindhane keteka kalih minangka pralambanging agesang cendhek dhuwuring pangkat asa luhuring derajat dawa cendhake yuswa tuwin aklon rikating pangupa jiwa samyong idak bantula kadya pralambita jantraning manungsa urip ing Madyapada ketetaging jantung kalawan ucaping jalpa padha dene satu kewan kadidene ungling keprak lawan cempala sadina-dina obah tuwin wacana dene wayang kinarya dadya sarana kegamparaning gesanging titah marmorine nepta ginawi mering pamrih iki dalang kang wis pinitaya dening Kang Maha Kawasa Sungtulodo ambabar lan kujantraning gesang ana ala ana becik ana bungah ana susah bejo cilaka bener luput iku gumantung marang watake kinambarake cagring ringgit mawarna-warna marna lampun wis pinasti puputing yuswa sedaya titah pejah angundhawa ing mangarti pinetak ing Bantala anambi paring pangadilan tinata mapan kena denarani swarga lan neraka wis pinaringan papan dhewe-dhewe pindhane kadidene wayang winadane lumebu ing kothak maratandani wis kinukut bali marang mula-mulanira ananging ingkang gumelar negari Ngamarta ya ngagaring Indraprastha negara kang pandang kunjung pasir ukir gemah ripah loh jinawi kerta turaharja dasar negari gedhe obore padang jagate jero tancepe ado kuncarane sinten jejulung Nalendra ing Ngamarta jeluk Prabu Puntadewa ya Sang Prabu Yudhistira nuju Arirespati Sang Nata lenggah den adhep lenggahira Warangka Nata Kadang Nata ing Dwarawati nenggih Prabu Sri Bathara Kresna ingkang mengkeraken satra panenggak Pandhawa Raden Werkudara lan Raden Arjuna ing pagedhokan Sang Nata menggalih marang pagebluk mayang Tara Labet Kuncatan Bathari Sri miwah Bathara Sadana dewaning sandang lan boga mila lajeng nimbali Kadang Werda ing Dwarawati miwah Kadang Pandhawa Sang Raden Werkudara marang Raden Janaka sumawana ingkang datan katun inggih para nayaka praja ing negari Ngamarta mangkono pangundas swaraning Sang Nata ingkang dereng kababaring lisan
Sritinon ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udyono miang panjrah kang sarwa Ronggeng manik nara narawata Obro prabanyo kang suwirat kenyaring deja leli waran kilat sisiring kadhet tong wimbo kekondo mrek minging kati uping maruta manto sabaran mangambar kungas Niwang Sukmana mangadilu ana ing sasmitaning sun jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu Indurawati Koko Prabu Kresna sarawuh paduka wonten negari Ngamarta kula ngaturaken pasegahan panakrami kunjuk sandhap pada paduka Koko Prabu Sri Bathara Kresna Nuning Kyai Samyaji sampun kula tampi
Boten langkung ingkang kadanging Ndorowati ngaturaken salam taklim kula katur wonten ngarsanipun Nyai Samyaji. Yayi Puntadewa Yayi. Inggih. Nun datken ndelo sami-sami Koko Prabu. Manggih wilujeng rawuh paduka wonten ing negari Ngamarta Koko Prabu. Awit pangestunipun Nyai Samyaji Puntadewa praptanipun pun Kakang Ndorowati tumuju wonten ing negari Ngamarta mboten manggih pambengan setunggal menapa Yayi. Syukur bagi sewu Koko Prabu. Mboten langkung mugi kasekecakno anggen paduka lenggah Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih. Ingkang raka ing Ndorowati sampun pinarak lenggah ingkang sakalangkung prayogi Yayi Prabu Puntadewa. Dimas Bratasena, Yayi Werkudara, Antuk Basuki sowan mening ngarsanipun Kakang Yayi Werkudara. Yo, barep kakangku. Antuk pamujimu barep kakangku. Raharja sowanku ngono ngadhep ana ngarsaning barep kakangku. Ora liwat amung basaku katura Puntadewa kakangku. Iya Yayi Sena wis ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ya Yayi. Wah, yo wis ndak tampa dadake jimat. Koko Prabu ingkang rayipun Arjuna ngaturaken sembah mugi kunjuk sumengkeming pangabekti kula Koko Prabu Puntadewa. Iya Yayi Arjuna wis ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ya Dimas Permadi. Nuwun dhat kula tampi kula petelaken wonten ing Jaja mugi ndadosna jimat paripe Koko Prabu. Mangkih to Koko Prabu. Koko Prabu Kresna ing Ndorowati, Koko Prabu semban kula. Wonten dawuh menapa Yai Samyaji? Dene Janur Gunung Kadingaren, Yai Samyaji ngaturing ngroko ing Ndorowati supados marak suwan wonten ngarsanipun Yai Samyaji ingkang raka nyuwun dawuh Yai. Inggih Koko Prabu. Saderengipun kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Koko Prabu Sri Bathara Kresna sampun kersa rawuh wonten ing negari Ngamarta Koko Prabu. Inggih Yai Samyaji. Monggo kula aturi amardarna menapa ingkang dados penggalihipun Yai Samyaji. Yai Aji. Inggih Koko Prabu. Waleh-waleh menapa sampun pinten-pinten candra sampun pinten-pinten warsa ingkang rayipun Puntadewa menggalihaken kahanan ingkang tumanduk wonten ing negari Ngamarta Koko Prabu. Awit sampun pinten-pinten candra menika negari Ngamarta ketaman pagebluk Mayangkara. Larang sandang tuwin larang pangan kathah para kawula negari Ngamarta ingkang sami nandhang kesrakat kathah sami para kawula negari Ngamarta sami nandhang sakit enjing sakit sonten dumugining pralaya sonten sakit dalu dumugining ketiwasan Koko Prabu menika ingkang dados gerahing penggalih ingkang rayipun Puntadewa. Melanipun ing dinten punika Koko Prabu Kresna ing Ndorowati kula rawuhanten wonten ing pasewakan agung dinten punika. Ingkang rayipun Puntadewa badhe nyuwun pambiyantunipun Koko Prabu Kresna. Awit menapa ingkang sampun kula penggalih menika ndadosaken awrating menapa ingkang kula penggalihaken
Koko Prabu Sri Bathara Kresna Andrah kang puspitarum kasiliring samirana mre Sekar gadung ngas gantanyo Mawera saretnaning driya Jagat Dewa Bathara jagat pangestu para yayi samyaji menawi keparenipun kakang ugi badhe munjuk atur menapa ingkang sampun kelampahan wonten ing negari Ngamarta dinten sakmangke ugi kelampahan wonten ing negari Ndwarawati yayi tegesipun kados pundi Koko Prabu negara Ndwarawati inggih sami anggenipun ketaman pagebluk Mayangkara ingkang nyengsaraken para kawula ing Ndwarawati. Sampun pinten-pinten dalu, pinten-pinten warsa kula menika nglampahi marak Tapabrata. Supados nyuwun wasitaning Jawata kados pundi anggenipun badhe maluayaken jati inggih ing bangsa Nusantara wonten ing mliginipun wonten ing tanah Jawi menika yayi. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Pangrasa kula dinten sakmangke badhe wonten utusaning adil ingkang badhe madhangaken negari Ngamarta tuwin negari Ndwarawati mliginipun wonten ing tanah Jawa yayi. Menawi mekaten menapa kula kaliyan paduka kedah budidaya wonten pundi salah satunggiling pawongan ingkang saged madhangaken jagat negari Ngamarta tuwin negari Ndwarawati miwahing negara sak negari sak tanah Jawa menika yayi. Dinten sak menika boten sah kedah ngupadi menawi yayi samyaji menika tanggap dhateng sasmitaning dewa. Dinten samangke yayi Aji Puntadewa badhe mangertosi sinten to ingkang badhe dipun utus Jawata supados madhangaken jagat lan nentremaken negari Ngamarta mengke yayi samyaji yayi Puntadewa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra naget nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrembak ing wadya katri kumulung mangrembak ing wadya Korodha guru reka kiri ro nanggono magawe gelar
ingkang sami Mbah Wacana kasaru gegering njaba piyak ngarsa tangkeping kuwi ora ana sebelan pun amuk. Ora ana macan medhot saka krangking gajah ucul saka wantilan. Kejawi namung suwanipun salah satunggiling pawongan ingkang mijil saking kayangan Karang Kaendran inggih Sang Bambang Prabakusuma. Ingkang minggah wonten ing kedhaton Ngamarta ndadosaken kagiat ingkang samya mulat mangkone mbahing para wadya kancana daya minggir jaluk dalan minggir jaluk dalan. Sinowati jagat kinari ambong maklume mbak ombak ing samudra bale lumut hamreng ganggeng awita dedenceng dencengan jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara durung suwe nggon kulawan pangandikan awan Koko Prabu Bathara Kresna ing Ndrawati aku nampa pisuwane salah sijining kisanak satriya kisanak yen aku ndangu kelawan jeneng sira kowe mijil saka satriya ing kasatriyan ngendi dunungmu lan sapa jenengmu Kisanak nuning disinuwun saderengipun
kula ngaturaken sembah mugi kunjuk wonten ing sandhap padha paduka sinuwun. Iya, wis ndak tampa ra liwat pangestu Tampanana Kisana. Nuwun dhat kula tampi sinuwun. Menapa lakar kaleresan kula menika sowan wonten ing negari Ngamarta sinuwun. Dene paduka menika ingkang peparap Prabu Puntadewa ninggih Prabu Yudhistira. Ora ana liya Prabu Puntadewa ya ingsun dewi. Dene kula menika mijil saking kayangan Karang Kaendran. Kula pun peparap Bambang Prabakusuma sinuwun Prabu Darmakusuma. Bambang Prabakusuma kasinggihan sinuwun. Dene menapa ingkang wonten wingkingipun sinuwun Prabu Puntadewa menika lakar keresan ingkang peparap Prabu Sri Bathara Kresna. Ya, ora ana liya ingsun dhewe Prabu Sri Bathara Kresna Bambang Prabakusuma. Wah, iki ana nom-noman. Rawuh sowan ana ing negara Ngamarta. Kowe Bambang Prabakusuma. Aduh. Nyuwun pangapunten menapa menika ingkang peparap Raden Werkudara. Yo, aku Werkudara. Kula ngaturaken sembah mugi kunjuk Raden. Ya wis tak tampa ora liwat pangestu Tampanana. Nuwun dhat kula tampi. Ingkang wonten kepengkeripun Raden Werkudara menika menapa ingkang paring asma Raden Arjuna. Iya, aku dhewe Arjuna Bambang Prabakusuma. Ora liwat pangestu Tampanana kula ngaturaken sembah. Ya wis tak tampa. Prabakusuma kula wonten dawuh sinuwun. Ana parigawe apa dene jeneng sira? Sowan tanpa tinimbalan ning ngarsaning Prabu Puntadewa Prabakusuma. Waleh-waleh napa sinuwun? Kula menika sejatosipun tasih darah keturunaning para Pandhawa sinuwun. Kula nyuwun pangapunten. Kula menika dipun utus kaliyan Kanjeng Eyang Bathara Indra supados ngawu Sudarma kula. Kanjeng Eyang Bathara Indra paring dawuh dhateng pun abdi pun Prabakusuma menawi ingkang ngukir jiwa raga kula menika boten sanes namung satya panengah Pandhawa ingkang peparap Raden Harjuna menika ingkang dados tiyang sepah kula. Dene kula sowan wonten ing ngarsanipun Prabu Puntadewa menika kula sowan wonten ing negari Ngamarta badhe ngawu Sudarma inggih wong tuwa kula inggih tiyang sepah kula pun Raden Arjuna. Arjuna para maju mrene Arjuna. Prabakusuma kasinggihan Kanjeng Rama Arjuna kula ngaturaken sembah Kanjeng Rama Bambang Prabakusuma kula wonten dawuh aja gampang jeneng sira nyebutake karo Janaka Kanjeng Rama ora gampang dadi anak Janaka. Prabakusuma kula wonten dawuh yen pancen kowe bener turasing Arjuna, yen pancen bener kowe turuning darah Pandhawa, mangertiya saiki negara Ngamarta ketaman pagebluk mayangkara larang sandang lawan pangan. Merga kuncatan ya kuwi dewaning sandang lan boga ya kuwi
Bathari Sri lawan Bathara Sabdana. Mula yen jeneng sira Praba Kusuma bakal ngaku anak Janaka, golek ana Hyang Bathari Sri tumandake ana ngendi? Yen wis ketemu boyong ana ing negara Ngamarta lamun bisa boyong kunduring Bathari Sri, kowe tak aku dadi anak Janaka. Nanging mangerti ya Praba Kusuma yen sira ora bisa boyong kundur Bathari Sri, aja pisan-pisan kepengin ngaku anak Janaka Praba Kusuma. Arjuna wonten dawuh sinuhun Koko Prabu. Oleh tega temen Siadi paring pangandika karo Bambang Prabakusuma kang kaya mengkono. Koko Prabu, menawi Bambang Prabakusuma menika estu turasipun Janaka. Menawi Bambang Prabakusuma menika leres darah Pandhawa. Arjuna pitados bilih Prabakusuma saged mboyong pundhuripun Bathari Sri kundur wonten ing negari Ngamarta. Iya Yayi. Nanging aja ditegake Prabakusuma awat-awat ana saka kaduhan nuning ngestaken dawuh Yasina. Wah, apa? Ketapno para putra Pandhaya putra-putramu supaya njaga katentremaning negara Ngamarta lan supaya pambiyantu marasi Prabakusuma anggone ngupadi wana ngendi cumandake Hyang Bathari Sri ya Yayi. Wah iya. Koko Prabu Kresna wonten dawuh Yayi. Monggo kula aturi manjing wonten ing salebeting kedaton meminta sih ngarsane Gusti mugi-mugi Prabakusuma saged damel sarana padange negari Ngamarta Koko Prabu. Inggih, Nyai Samyaji monggo kula dherekaken. Purna gatining panangkilan Sang Nata Sigara kundur wonten ing kedaton jelok saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadheraken sangyaning para bancedi manggung ketanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngampil upacara ing Prabon. Kawis tingal saking mandra tansah santi kamulyane.
Hyang Sukma Sino Moyong Winayong Asopi Sinimpen telenging kalabu pambukaning warana tarling saking liap layap luyuping wong ngaluyu pindha pesating sumpena sumu suping rasa jati kawusa ingkang manding wonten ing sanggar sangarum Sang Raden Werkudara ngangge sangyaning para putra Pandhawa pating blebar pating cawara tirta blutakaning dalan Selamat siang, siang dasmu. Samya sawega Pok sur tambur miang sesuling mepandhen taludak miwa pandira kakandha mawarna Jaladrana Sri Kawuryan Kakang Mas Werkudara ingkang rayipun Setyaki nyadong dawuh Kakang Mas Rama Kyai kula ingkang putra pun Gatotkaca nadong dawuh Babe Tumeh saka Bali terus arep babi. Babe. Iya, beli Werkudara. Blidasmu. Babe wonten apa? Tengaren kok iso basa. Aki bolong udele Antasena. Ana apa, Pak? Nimbali karo aku karo Kakang Gatotkaca arep mak silih Setyaki. Antasena Setyaki Werkudara anu Gatotkaca. Lah, arep nyebut jenenge dhewe. Mula sing sareh ket mau wis kembur usung. Ayo sing sabar. Oh sabar kuwi kasih Allah. Dina samengkuh negara Ngamarta ketaman Pagebluk.
Anggerawan kok lakone pagebluk. Ora ana panyuwunan lakon liya ora sacerewet. Ya. Iki pokoke ngestoke dawuh. Ya, yang ngestoke dawuhmu aku tetep siap aku. Dina samengko negara Ngamarta lan negara sak tanah Jawa ketaman pagebluk Mayangkara. Larang sandang larang pangan mergo kuncatan dewaning sandang lan boga. Dewaning sandang lan pangan ya kuwi Bathari Sri karo Bathara Sedana. Ampun dinyanyekke apa? Dang Paliyo Sri. Iki Bathari Sri Dewa. Ya. Pindah kene plak-plek. Bar sepan malah ndase kopyor. Meneng. Ya meneng. Malah ngekon aku. Ya tak meneng ya. Dina samengko aku njaluk tulung, aku dawuh karo Wisayaki Gatotkaca Antasena. Nggih Kakang Mas. Dina samengko reksane negara Ngamarta. Iki mau ketekan dayuh jenenge Prabu Kusuma. Jeliteng Kresna kakangku ngendikake bakal ana pawongan kang bakal dadi sarana padhanging negara Ngamarta lan negara sak tanah Jawa. Pamujiku muga Prabu Kusuma bisa mboyong kundure yang Bathari Sri miwah Bathara Sedana supaya kondur ana ing negara Ngamarta mligi ing tanah Jawa. Inggih menawi mekaten kula namung ngestaken dawuh menawi sampun dipun ngendikaken Kakang Mas Werkudara. Yo, Gatotkaca mangkat ngestaken dawuh Antasena mangkat. Bayarane jelas ora kuwi kon mangkat lho. Rumangsamu iki tonjo temenanan. Yo aku mangkat aku ngestake dawuhmu Pak. Yen ngono mangkat to sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki Gatotkaca Antasena. Samudra lan Senopati negara aja gripe kabeh wae. Lho nggih. Dina samengko Nila Taksaka wis bisa entuk wangsiting dewa. Aku bakal garwa Bathari Sri yen bisa antuk lananging jagat lancuring bawana. Nuwun inggih ngestaken dawuh. Lajeng dawuh paduka kados pundi sinuwun? Sinuwun Prabu Nila Taksaka. Dina samengko awak dhewe
wis bisa tumeka ana ing laladan negara Ngamarta ya ing tapel wates negara Indraprastha. Ngerti ora Raden Arjuna kuwi satriya panengah Pandhawa kang duweni wujuding lananging jagat lancuring bawana. Lajeng dawuh paduka kados pundi sinuwun Prabu Nilataksaka. Dina samangka golek ana sing jenenge Raden Arjuna. Yen wis ketemu bandaning tangane iki rincungen sikile. Aturna marang ana ing ngaresaku. Wis takaken dawuh, wis takaken dawuh, wis takaken dawuh, wis takaken dawuh. Yen wis mok bondo mok aturke ana ngaresaku bakal tugel gulune. Yen ora gelem ngulungake lananging jagat lancuring bawana kanggo sarana dhawuhku marang Yayi Bathari Sri. Aku kepengin garwa Bathari Sri kuwi wis suwe mangerti. Waduh nanging Bathari Sri menika dewaning sandang lan buka. Ora peduli arep dewaning sandang arep dewaning pangan yen wis tresna kuwi apa wae sing dadi pepalangi bakal tak trajak. Wah nggih. Menika lanang tenan, lanang tenan. Yen kaya mangkono mlebu ana ning kraton Ngamarta, aja wedi kangelan sapa wae sing dadi palang tugel kula nggih staken dawuh, nggih staken ayo mangkat.
sosis. Arang gamelan tuwa aja wedi le nabuh, ora sak wedi. Kenceleng wae ora apa-apa. Sesuk tuku sing anyar. Duite sapa? Parat-parat walah dalah jagat dewa Bathara. Durung suwe nggonku mlebu ladan negara Ngamarta kepethuk Sadra cilik bungkek brengose kandel tumbange kiwa tengen. Kuping kiwa tengen. Sapa aranmu? Bali takon ngendi dongkolan sapa ora kamu? Walah dalah yo. Mangerti aku iki Waraka Nata saka negara Jonggripik abdine Sinuhun Prabu Nila Taksaka. Aku Patih Bintang Samudra, dasar kepara nyata. Bali takon sapa aran? Aku Setyaki. Yo Sadra Garba Ruci Setyaki. Yo Setyaki. Patih Bintang Samudra. Yo ana paran. Ana apa? Lumarap ana ing negara Ngamarta tanpa taliwara. Mangerti yo Setyaki? Aku goleki sing aran Raden Arjuna. Ngendikane Sinuhun Prabu Nila Taksaka Raden Arjuna kuwi satria penengah Pandhawa. Ya kuwi satria saka kasatriyan Madukisma. Madukara. Kok adoh banget tekan kono. Kelinganku Madukisma. Madukara. Yo. Yen wis ketemu arep ngopo? Mangerti yo wis ketemu bakal tak krangket tangane tak rincung sikile tak aturke sesembahanku Sinuhun Prabu Nila Taksaka supaya bakal ditugel gulune apa dosa lan keluputane Raden Janaka. Sinuhun Prabu Nila Taksaka bakal nggarwa dewaning sandang lan pangandika Bathari Sri nanging syarat-syaratane kudu kepanjingan sing jenenge lananging jagat lancuring bawana ngawu gawar ngawur yen arep goleki Janaka arep mateni sing jeneng Raden Arjuna langka ana bangkene Setyaki piye cangkemmu muni piye yen kowe kepengin goleki Arjuna mateni Raden Janaka langka ana bangkene Setyaki walah dalah keparat kaya pementas meguranyar ngempokake wesi gligen kowe mepalangi kang dadi laku aja takon dosa leno pangendam sigar merapat siramu maju leganing atiku Patih Bintang Samudra.
aja bombong Setyaki. cilik ngentekke patih Bintang Samudra. So Setyaki. So Setyaki. Sopo kowe? Senopati negara. Ngendi aku lali jenenge. Negarane Prabu Nilodaksaka. Aku senopati nih Prabu Nilodaksaka. Jaluk Arjuna maju negane atiku. Yo. Mati kowe. Wah. Oh. Ya. Edian. Ora ubah. Ya. Ya. Radharana ana wesine. Yo. Gegerku lara Setyaki.
aku. Hat. Ah. Hat. Oh, oh. Dah. Ayo sing bedhok titis ora. Wis nganggo kacamata barang wis ora minus. Kacamatane dienggo men ra luput. At. Wah. Aku Gatotkaca, Gatotkaca. Njaluk Arjuna, Arjuna tugalen gulune Gatotkaca luwih dhisik mati tenaku. Wedian. Waduh. Superman powong. Wus. Superman kok Superman. Wedian. Soy Gatotkaca, Gatotkaca. Kondange Ratu Anom Pringgondani. Sarkapara nyata Wedian. Selamat. Meduna. Munggah. Wah, aku lino ning isor kon munggah. As. Yo. Kaya jet le mlaku. Hai. Ya aku nek ora ngigati sirahku iso dicangkik. Mati aku. Wah iki lurahe. Lurah perjurit saka negara Giri Gathok. Sapa jenengmu? Aku Dedyakala Martinus. Dadi seluman kowe, dadi seluman. Apa kok raimu kaya mumet ngapa? Bar entek 3.000 aku. Mula nek dikandhani iki gugu. Ayo aku saiki mengider nyaron karo kenong. Ngopo kok mundur? Kepethuk satria negara Ngamar to. Aku wis omong apa anane nek bakal njaluk Raden Arjuna. Sing metu kuwi sapa jenenge? Setyaki.
Wah, lah kae. Satrio cilik